masa depan. Sawangen kae wong edan, kalah menang panggah jegagaan, ra ngurus polah wong. Alon tukang kok. Wedok. Getak yo wong gunamu. Wong e sor sulup. Wedok. Lah tak klep pamit nyang kowe, Mang. Yo aku tangi turu sirah sering kayak ngene to. Metu to, Mang. Susu ngono tak. Aku ngapa benermu? Yang telepon bos kerja apa ora aku bingung kemarin. Wis entek iki anu nih. Dodonge. Iki. Carane maine piye maine? Yo. Sinten iki? Ya, misalnya Pak Bos to ngene jenenge. Ya enak nomor iki. Lupe. Nek kok tulis. Ini ndak benek. Nguk-nguk lho ya. Entah. Ini yo. Sedang berada bagian lain. Ya Allah sakit banget. Iki piye? Apa iki telepon sama bos iki? Ya, alay. Enggak paling. Tenan sih lah yo. Enteni saiki. Yo ora kena lho panggilan lain. Biasa telepon nek. Kelo. Nek cek meneng. Halo, Bos. Ayo, halo piye? Kerja ora engko? Prei iki sementara. Prai. Oh, prei. Ya, siap. Kok tak kabarin ya? Yo, kok kabare bare teko nek godhong ya? Oke, siap. Oke. Yo wis saiki leren no. Siap. Oke, siap. Assalamualaikum. Salam. Yang kerja. Bur. Minggu itu bareng. Ngopi. Ngapa nih gini bareng? Meratapi nasi. Dah, Ben. Alay. Mojo alay. Utane pacarmu, Ci? Bukaran aku. Guru-guru apa lho? Nah, aku dipet dolan cah wedok lho. Nyapa? Konangan. Weh, yo ngono e, cah wedok ki biasane. Cah lanang dolan karo cah wedok akeh jarane diarani fuckboy. Engko ganti cah wedok dolan karo cah lanang cuma temen. Lah kayak Pancasila kelima opo lah gunane? Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia lho. Sing penting ki. Yo ngono cah wedok biasane. Ngele yo ngono kuwi. Iki neng kudu bertahan lho aja sampe. Kan tak dermeng tiret tok iki. Loh, ngeret ku to? Iya. Apa ngeret iki? Yo Oh, ora alah. dibuka tok ora dibales. Aku ora ono lek ngeret iki lek anu kuwi apa jenenge pekerjaan mencari rumput tepakan sapi kae. Lek ngeret Ngaret kuwi. alah siji to iki. Siji. Khusus sanem berarti. Anu ae. Anu yo omong ngono ae. Ya aku salah dik ngono ae lho. Iya jenenge hubungan iku mesti enek pertengkaran. Mesti enek kuwi. Eling-elingan. Aku tahu di sebuah hubungan itu pasti ada pertengkaran. Namun di balik itu semua, itu menguji kamu bahwa kamu masih bisa bertahan apa tidak. Lek kowe tidak bisa bertahan, mundur bos. Ning mburi sakit sing ngantri. Paham ora? Paham. Lah iya. Dadi nek masalah ning hubungan enek jenenge tukaran. Masalah ngene cemburu wis biasa, wis anggap biasa ngono. Aku dhisik tahun 6. Aku dhisik mulai nyumi itu yo ngono kuwi, dhisik. Cikat babatku dhisik yo perang dunia ora. Wis dadi rasa kuncine langgeng gitu. Yo omong ngono makse bojomu, karo pacarmu. Nek kuncine langgeng ngene, Dik, ngono. Ngomong lek yo aja cemburuan, aja ngono kuwi kunci langgeng. Wis to pokok janji saling percaya ngono. Wong ge. Kuncine kuwi, aku dhisik tahun 6 tau pacaran tau ngono. Dhisik areng neh Yumitun mbeh angel bat. Tak rewangi jungker balik nih botanya aku dhisik. Nek Yumitun lho, Mbak Ayumu. Oh, dadi ora tadi pikir-pikir nemen. Tenang. Siap. Ngomong kuwi dijodohmu ya ora apa-apa, Indonesia umate akeh, Bos. Tapi lek iso ya betake, emane-manen. Ojo terlalu rusak anake wong.
Dia teh gak angel. Direwangi. Iya. Angel gaene barang kok. Ojo ning maksudnya piye yo? Ojo sak penakmu menyakiti hati wanita, ngono maksudnya iki. Paham ora? Paham kok. Iya. Sak kagak iki. Hatinya regane larang, Bos. Nah, kok sakiti seenaknya saja, kamu bisa dibacok oleh mertuanya. Paham? Nah, iya. Paham. Ya wes akarnya ngalas, anyang ngendangi sawah. Ngono tak endangi. Jane bendino tak endangi ning suketing jebubuk kaya rambutmu iki. Ya. Tapi yo Ya. arep melu omah. Satu. Yo wes lho. Urung dat. Yo wes anu sik. Yo. Ning sawah. Alatnya mana ndi? Marit. Ning ngono ning pawon. Yo wes. Jujur sedih uripku kaya mangkene esuk sore enek mung sawah ae weh ngate. Wih klontek weh. Sampai sawah pemandangan mendino. Sampai wah enggak mikir mikir aku. Ngawak kaya ngene barang iki suket ngembal. Apa lho iki? Enggak tak jurusi. Nah aku bendino yang sama nih kok kaya ngene iki teh. Atau alam Indonesia iki ricik yo ngene iki aku demen. Sukete bentrot-bentrot. Kolonjolone yo oke, iku aku sih weh. Enggak kuat aku. Iki matun karya aku. Oh, wong ya. Gembal. Nyepuk. Iki lari temen deh. Manfaatnya alam ini iki. Gajinya oke, tandurannya oke. Ini kan temen. Pokoknya orang ngalani kalah pokoknya. Ganti yo. Ini nyarok. Oh ini. Kerap diresi ora yo. Penyakit dan tarik. Kalau jono landan ini mah. Mengapa di dunia ini selalu menertawai hidupku yang hina ini asik berteman dengan seorang gadis. Jangan yang begini, kakek. Ya, dia syukur. Masuk keadaan ini kayak gini. Urip bendino ning sawah ora apa-apa, mergo iki pangane teko ngene iki. Pari. Gasan ngono kuwi. Gubernur. Wali kota. Kabeh wong menungso ning tangane kok. Pari. Jadi, hiduplah jadi wong tani iki bangga. Aja kerjane kaya ngopo kudu bangga. Iki. Yang mulai kok kuwi belajar ora kok tani iki. Aja dadi wong tani bersyukur maksud iki, Bos. Ya apa ora bersyukur. Aja isin aja gengsi. Urip ning alam donya jaman saiki gengsi ora wungkal bos tenan. Angel, aku mikir gengsi angel. Zaman saiki aku mikir gengsi tenan. Beh. Enggak rapi-rapi lalu malah. Idoi. Wong. Nah.
Dadi rasa gede. Syukuri ae ora kok mendhuwur kowe ngono. Belajar kok lho, mari. Semakin berisi semakin tunduk. Ngono lho, Bos. Aja kowe malah kemlat, cukup mliti kowe, salah. Nek kemliti tenan. Nek kowe kemliti ngono kuwi, celote gede kowe malah kemliti lho. Arep iki bulu kelane lho. Nanti yo sok biasa lho. Biasa. Standar menungso nah lho ngapa. Ora tai-tai itu ora ngene. Weh. Gila aku. Nyalang gila malah anu lho. Ora kok malah demen bimbing kowe ngene-ngene. Ora malah nyemangati. Sosok iki batok dulu pedhot mati ngono lho. Gila aku. Ora wong ngono. Gengsi. Mangan ora ning kafe uga. Weh. Ya wong piye lho? Apa kowe iki wong sugih tenanan ngono? Ora ana wong sugih ning donya terenek. Opane usum ngene iki, usum piro sing ibu, blas. Wong sugih ora enak. Tak sugih-sugih wong pangkat diutang. Aku ya sugih wong digital loro. Tak dol yo ning aku sik ora kemelinci ngono. Yo. Bapak diguguri. Ora kan kerjane aneh. Masih kerja sembarang kali disyukuri ngono maksudnya. Yo mergo nek jenenge rezeki iki tulisane manusa, Pak. Nek Gusti Allah wis nentone manusane bisa dadi wong sing sukses, manjada-manjada sapa wonge sing iso nglakoni kerja lan diimbangi ikhtiar. Insyaallah Gusti Allah bakal ngijabahi kabeh kuwi ngono. Yo. Dadi rasa sok ora bersyukur apa yang kerjamu saiki ngono. Maksudku ge semrali. Wes. Wis pongkas, nyambet bene pongkas, seret. Mo ini. Panen. Terus enak suaranya terus bilang. Lali ya, musuh barang. Itu malah gak gaman tuh. Bisa saya mending ini ke babat totote wong ning elek ning mburi ki pantes iki saya. Wes mending iki gamane. Nah, ngono. Kan ngerti ini apa nih? Kan. Lah apa iki kok? Ana alat. Bahaya apa gitu ya? Sudah sopo nih gini-gini gubuk. Gubuk barang enak barang kok ini kok apa iki? Kayu putih biasa. Ting-ting kok ae. Iya ngelak ramo. Bang mati ngelak elek banget, perang kan itu. Jangan ambune lagi. Biasa iki. Banyu enak. Paling lek gowo. Lek kae dimin mang. Paling. Terus piro ya TV rusakan mripat?
Bahaya iki. Beh. Lagi yang angka sapa yang ndi iki? Ngene terusan. Ngene bulan. Beh. Iki wae gulai bocah iki. Kasihate ngene iki paling beh mare satu kuwe nek awak. Beh. Wes guyu-guyu dhewe kowe iki kita. Mending bate iki kan. Asli. Ayo bocah nom-nom diemen umben-umben. Berarti iki banyu bahaya iki. Kok area kono lho tuku. Lah ya bocah nom-nom saiki diemen. Sere pas loro ati ngono terus dicandang ngene-ngene iki berarti. Satu bener ya tuh nih. Terkadang mendem itu merubah segalanya. Segala sing tak durunge cidro ning malih. Mari ngono. Garate ngono ya tuh nih. Satu yo tenan. Nah, aku terus kemelu wayang terus weh. Ngene to kan. Buku Mas aku 15 ndipat. Soal weh. Terus ya main iki. Tenan iki. Enteng aku dasku. Terus naik, enak. Kayak ini yang ciptaan lagu apa? Ora eling perkarane yen lagi mumbul-mumbul. Dem-deman ngasih tekan bengi. Rangga ke sapa wae asik. Ya mending ya tuh nih. Bener. Lagu kayak bener. Bener. Neng, kumpul kado aja sampai yo. Kuburan ini iki. Rapi dari. Neng amak rapi dari neng. Kumpul kado aja. Tiba aku ngono ora roh kilap kaya nek banyu mending kene. Tak obil bae bahaya. Tapi enak kok. Terus nyai. Gak kuat tahu. Oh, ini iki. Marah bahaya iki. Gara-gara mendem. Mulai. Malah gletak ning ngene nulungi aku malah mati lah aku kok. Beh. Ah, beh. Salah. Mendem. Oh, ini ya? Apa lagi? Jam gua. Mata. Wah. Aku yo. Kamu jam mau. Gusti. Lawas Gusti. Itu. Jangan lupa mendem hari ini, Jas. Mendem itu merubah segalanya. Oh, enggak. Iya.